bakul tahu to ki. Dumno karek pira niku karek pira kuwi? Karek pira siji? Pira kuwi? Dumno sing bayar sapa kuwi kok? Tak bayarane. Entek pira kuwi? Pira kuwi? Dumno. Wis jenengan delok wayang. Sampe delok wayang ngene. Dumno kabeh, dumno. Dun, mungkin nang mburi njaluk anu anak. Nggih, pun Njaluk Pak Carik. Lho, Pak Carik batas kok. Asistenku. Anu Dun. Ya awakmu sing tanggung jawab kok iso. Tak bayari kene dumno dan delok wayang. Nah, ngoten dadi Niki penak iki lho. ya penak-penak ning gentenan. Iya. Assalamualaikum. Kuwi ora tau tanggapan apa piye to? Kok rebutan iki lho ngopo? Wong jelas-jelas ning mburi iki ya wong loro lho. Sing lenggahe teng Ponorogo sinten? Kula. Niku lenggah teng pundi? Blitar. Lah sing di omah jenengan DCI. Pun ngeten mon ben adil. Apa? Mungkin nek niki mboten penjan paringi papan panggenan ngen ngomong lak dikira panjenengan pilih kasih. Oh betul. Kowe nek arepe ngomong gawe sasmita utawa sandi. Apa? Angger kono crut aku cerit. Ngono wae. Berarti lek aku pengen ngomong Ya ngomong crut engko genten. Nah ngono lho. iya. Nggih tata krama nggih to Gus. Lek cerit Cerit kula. Oh, siap. Pangapunten Mas Cahya. Nggih. Derek bingah dalu menika para-para pepunden agung, piyayi-piyayi pinunjul sami pinarak lenggah. Alhamdulillah. Nggih. Wondene bingah panjenengan bingah kula berkahipun kangge masyarakat Semanding sedayanipun. Amin. Curut. Ya Rabbal Alamin. Nah ngono lak penak to ya. Ngono lak sih. remen sangat ing dalu menika lantaran sedaya warga masyarakat Semanding saged pinanggih kalian panjenengan Mas Cahya. Cerit. Nah. Dene menapa cerit ganti. Dene menapa berkah barokah hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala wondene lumeber timampi dening warga ageng Semanding sedayanipun. Kula mboten saged paring menapa-menapa mung saged paring dedonga mugi-mugi sedaya warga masyarakat Semanding menika pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Cerit. Anggenipun kula panjenengan sedaya menika menika mboten kata anggenipun kula. Kula ngecerit. Lek mucrit iki kerepen. Wah, jan iki. Anu we ben ketok kompak kaya guyupe warga masyarakat Semanding ki harus duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, tidak membeda-bedakan itu pangkat itu derajat. Oh, ngaten. Ngono lho. Alon-alon. Iya. Gentenan wong loro, ngono. Oke. Gentenan aku sampean. Lak penak dulur ki kudu guyub rukun. Kudu kompak. Iki nggih. Sugeng dalu. Oh ya apik. Sugeng dalu. Kula nuwun. Monggo katuran pinarak. Mangke badhe kula tapuki. Omong kok iso lemu numpangi ora pas ki lho kok iso. Kena tenan lho ki mesake. Abele ra ngono ra bang. Set jenengan aku wis mau sowan ning daleme jenengan. Ponorogo to. Nggih. Mas Kluthuk genah Blitar nggih Mas. Blitar, Pak. Set to, kula arep takon tenanan, takon nganti lali terus. Nek tekok sangel pisan iman-iman utek kulek mikir, Pak. Lho, sik to kok sik. Kondange jenengan kekalene niku lek sik dulur. Nggih. Nggih to. Dulur pernah pripun? Apa beda ibu, apa beda bapak ngoten apa pripun? Kula niku kalih kritik menika dulur sak gawa sak sogok, Pak. Lho. Sik omonganmu ya ora penak. Ambek yo sak keluarga kok sak gawa sak sogok ki lho. Omongane wong tuwek-tuwek mbiyen ngono kuwi. Gawake sapa? Ibu. Lah sogoke? Bapak. Oh, ya dadi tunggal Rama Ibu. Nggih, Pak. Ing atase tunggal Rama Ibu kok nuwun sewu ora ngenyek lho. Ki piting klopo sak lugune lho ya. Nggih, leres. Yen Mas Klidik tak sawang jan piyayine bening kesorot lampu. Lah kok kae kok butek ki sebabe apa? Jadi tunggal bapak ibu. Panjenengan ampun mendiskriminasi lho, Gus. Kula iki ngatur napa wontenipun kok ya. Lho, pancenipun kula kali niki sedulur ning pomo pitik ngendok sak petarangan nika urung tentu yen pitik dadine kuthuk iso padha. Oh, ngaten. Titenono Pak, anak mbarep ki mesti elek. Lho, lah sebabnya apa? Mergo bapak karo ibu mesti kemrungsung kakean bahan akhirnya ndredek. Ya ora kok perkara ndledek. Orane kok adoh men ngono lho. Ngeten Gus, ngeten. Pancenipun kepengker kula kali Mas niku lak uripipun teng Tobongan. Toprak. Teng ketoprakan, teng siswa budaya. Lah, lahir kula nalika semanten menika nggih pas nuwun sewu. Pas bulan Desember. Tembunge wong Jawa niku nek Desember lak gede-gedene sumber. Nggih. Lah nrikala kula nderek ketoprak niku ibu nglairke kula. Niku ditampa bidan niku ayune ora umum. Alhamdulillah. Ditampa bidan, cilikan kula dilebokke VIP ruangan yang luar biasa.
Tur cilikan kula nu diopen nika. Layak metu dadi roti kowe. Lho. Diopen ki kasih ben anget kae lho. ngono lho. Ben anget kae lho. Nah, bocah niku secara kecerdasan intelijensinya itu beda. Beda. Ngoten. Lah nek laire niki beda kok. Lah niku laire napa? Januari. Lah terus? Hujan sehari-hari. Toprak ra tau main paceklik. Niki delalah ibu lahir metenge niki 12 tahun 10 bulan niku lak mpun gede, Pak. Aduh. Kuwi meteng po tumor jane. 10 wulan 9 dino. 9 wulan 10 dino. Nah, 9 wulan 10 dino. Gembol niki astagfirullahaladzim Mas Cahyo. Pripun? Beh jan kula niku melu ngenes kok. Sebabe? Basa niki ngerti laire. Yo nelongso, Pak. Udan deres toprak ra tau main, delalah ibu ra cekelan duit niki lair. Delalah niku kok udan deres, ibu niku pun ajenge brojolke niki. Nggih. Pun buka 18 nika. Akeh men. Kuwi meteng po ruko. Ayo sangke awakmu ki ndasmu mbiyen gedhe kok cilikmu. Ngono. Lah kono ibu niku wis orane bapak, wong bapak tanggapan golek dhuwit to riyen niku. Piyambak lah bidan-bidan Mboten wonten. Sita. Kowe karo aku tuwek aku lho. Lah nggih. Kok kowe roh lahir kuwi kucluk jane kowe iki. Lha mbok menawa diceritani karo ibuke, karo pake. Leres panjenengan. Kan sejarahe mesti dicethake. Historinya itu yang menceritakan ibu. Ya. Bosok pangapunten, kula riyen lak kualitas, Gus. Leres. Nek niki riyen laire udan deres ibu pun buka 8 nika. Nggih. Lah kok melangkah lawang niku sambar bledek nika. Gluduk duwer. Ibu pun ora nek kancane melangkah sikil tengen. Lah kok sirahe niki metu makslub ngene iki. Lah kok mek toleh. Jane bayi po nyambik gitu. Lah kok duwer meleh. Lah kok niki kaget sirahe mendlep slub ngoten. Mlebu neh. Mlebu meleh. Masyaallah. Akhire udan deres bledeke kerep, Pak. Dia ngono. Aku akhire ndasku metu. Lah kok ibu keri, Pak. Bayi koclok lek kowe. Apa enek kok bledek kok udan. Delalah Gus, kersane ngalah ditulungi tangga teparo dijak teng dukun bayi. Nah, Dukun bayi niku lak adoh wong maine teng plosok to rimin. nggih. Teng daerah Kandangan munggah mriko Jombang. Walah. Songgoriti tesik mlebet. Adoh saka rumah sakit karo bidan. Lah kok digawa teng dukun bayi niku delalah. Dukun bayine pun tuwek. Nggih. Gek ibu niku pendaran hebat. Niki dibeto teng ibu beto teng UGD, niki ditinggal teng dukun bayi. Lah kok ndelalah ngingu kirik dukune bayi niku. Dukun bayi ngingu kirik. Nggih, lah niki nangis cenger. Uwek. Bingung dukune wis tuwek. Nek ngemi pripun? Lah kok digletakne kalih kirik ni dungkeri. Kirik lanang apa wedok? Wedok. Lah kok niki ngempeng susune kirik ya menengi ya. Niki beda nek kalih kula jelas beda, Gus. Nek yo ora apa-apa nyatane sehat seprene ngono. Sing penting lak sehat to, sing penting lak sehat. Top lho ambak susu kirik ning jos jenengan malah lucu kok. Saiki ora usah dipikir, sing penting awake dhewe wis padha gedene, iya ta, Mas? Nggih. Lho. Nyapa to kok dadak ngelapi luh barang iki lho. Mosok susu kirek aku. Lah wong yo tenan kok yo kowe iki ora percaya lho kok iso. Ya lelakon Mas Kluduk ra apa-apa. Lah sing penting wis padha dewasane, wis padha rukune, iso ngunggahke derajat martabate wong tua lak hebat. Ngono lho. Sing wis ya wis. Ora usah mbok tangisi. Ora perkara kuwi aku. Lho. Lah kok sampean nelongso ngopo? Aku nangis ku ora perkara ceritamu aku. Perkarane apa? Perkarane bakso kilo pendale kok mek 4 lho aku. Katane. Tak kira lek perkara nang ngene dukun bayi mau ora. Nyapa kok dadak nyawang pentol bakso barang iki. Lambene le iso genjebles. Pentol 4 menika. Kok mbok terusne pentol. Loh, iki bersih desa. Oh iya bener. Dadi pas sunggatan sak menembane sing darane mulane awake dhewe urung munggah wis diteri pentol bakso. Oh 5, Pak. 5. Iki ndudung. Maknane iki ana werdine. Desa Semanding iki insyaallah warga masyarakate ora lali sing darani 4 kiblat 5 pancer. Masyaallah. Wong bene susu kirek kok lambene iso. Ning apik lho iki masuk akal lho iki. Nggih. Pentole ana 5. Ana 5 iki nduduhne warga markas Semanding. Iki ora lali wong Jawa kudu njawani wong jahat, wong Jawa aja jahat, wong Jawa aja jahil. Heeh. 4 ki 5, pentol 5 ki nduduhne wong Jawa ki kudu duweni 4 kiblat 5 pancer. Apik iki. Kenapa kok pentol kayak bunder Mas Kluduk?
tegese bunder. Insyaallah warga masyarakat kene iki bunder iki bentuke tulisane ora ana pedote, berkesinambungan. Dadi insyaallah warga masyarakat Semanding kene iki niki mung sak lho. Niki wong pinter lho, Pak. Ambak aku ngombeku susu kirek ning aku iso lho iki. Aja nelongso ngono ya wis kok ya lelakon lho. Ngono lho, Pak. Pentole lak mesti nggae duduh ta kuwi. Ning jenenge pentol kuwi duduh. Duduh ki saka tembung du ki duduk. Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, pejabat ora diskriminasi, mana masyarakat yang membutuhkan, insya Allah bakal tercukupi. Amin, iki sing saudari pejabat dekat dengan masyarakat, kedepannya masyarakat akan melekat di hati pejabat. Alhamdulillah. Ora nutut utakmu, iki susu kirek iki. Ojo di bulan baleni to. Kowe ketok asi tapi pekok kowe. Wah, mbak ya ora asi mek sedina setanting tentakne kowe. Asi iki kepanjangane apa to? Air susu ibu. Oh iya. Nggih. Lho, lho Pak. Oh. Terus duduh mesti ora bakal kutah mergo diadahi mangkok. Mangkok. Mangki saka tembung mangku. Wong sing sugih mangku wong sing ora duwe, wong sing ora duwe ya mangku sing sugih. Mudeng maksudnya jenengan. Piye kuwi malah pangku-pangkutan iki. Wong duwe mesti urung tenang. Wong duwe mangku wong sing ora duwe tegese tetulung. Nggih. Wong ki wong Jawa sing darani sok kala yen ra duwe dhuwit ya rewang, ya sumbang, ya sambang. Wah, iki abot ki. Wong sing duwe dhuwit seneng nyumbang, wong sing ora duwe seneng tetulung utawa sambang. Lan samubarange warga masyarakat kene iki iso dienggo arani rewang. Iki sing diarani simbiosis mutualisme. Wah, omongane susu kirek. Ngerti simbiosis mutualisme ora nutut kowe. Ora. Lah kowe asi mek sisih tok. Kowe ra sembrono lho. Asi mek sisih tok, sisih ya bapakno lho. Iya. Apa? Bapak yang angel disape. Wah, iki lho sing nunggoni niki wong barep kok. Lho, nggih napa mboten, Pak? Nggih, rong rampung. Enake bakso yen ana kecape. Kecap. Manut dalang lho, ae sing gawe ukara sampean kok. Aku gur ngetutne mau ngomongane bakso. Lah iki, mboten. Iki saka tembung kecap. Kecap. Iya. Artine iki lho. Kecap. Kok mbok ngono to, Pak? Loh, semua itu harus situasional. Dalam bahasa timur, Indonesia bagian timur, kecap, iki kemampuan. Waduh. Rapopo meleset tembung. Kemampuan warga masyarakat Semanding iki tidak bisa ditangguhkan lagi dan sudah terbukti bahwasanya Semanding akan menjadi desa barometer seluruh Kabupaten Ponorogo. Hebat. Tenan. Urung rampung cap. Cap ki wis dicap desa-desa liyane kene iki dadi contoh kerukunan, kenyamanan dan keharmonisan. Loh, kekompakan. Iya. Jajal terus no, Mas. Caos. Gandengane kecap mendhe enek caose. Enek to? Eneng no. Ayo. Wis enek mo. Eneng. Wong kuwi lah yo baksone pucet kene apa-apane lho. Kosek to yo manut to Mas Cahyo ora ngono. Caos. Caki saka tembung capailah cita-citamu setinggi langit. Sebagai generasi bangsa, anak-anak muda jangan sampai terkontaminasi dengan hal-hal yang negatif. Betul. Harus menjadi generasi bangsa yang berguna bagi nusa bangsa dan orang tua. Lah ini loh Mas, ini Rungokno, generasi Pak. bangsa iki. Rungokno Pak Cahyo. Iya, Peh, getaki karo dalang. Kula iso lho. Iya. Ya ning iso kaya apa ra ento getaki wong kono gur susu kirek lho, ayo. Kudu halus. Os ki osakata. Wah, apa kuwi? Komunikasi. Wah, osakata. Aduh, ora tau sinau bahasa. Ngerti ku kosakata. Mau niki osakata. Tapi cangkeme merongos akhirnya osakata. Oh iya, padha ora apa-apa. Sing penting dadi to, Pak. Iya, no. Pak. Iya. Ayo monggo didar. Siakrek malah kaya mam neng kafe ndelok dagan gitu. Osakata komunikasi. Dadi kene iki dijaga komunikasine. Pejabat ya ora semena-mena anggone ngendikan karo warga masyarakate. Masyarakate apapun bentuk keluhannya, itu insyaallah akan musyawarah untuk mencapai mufakat. Dirembuk kanthi apik lan becik. Amin. Duduh ya to, diadahi mangkok, enek pentole bakso, enek kecape, caose, ben iso dipangan nganggo sendok. Sendika dawuh. Lho. Apa kuwi? Sendika dawuh. Oh iya. Ngestokke. Dok ki ndodok. Maknane ndodok, wong ki aja sok duwe jiwa adigang, adigung lan adiguna. Kabeh warga masyarakat kene iki senajan to sugih ya ndodok,
Warga masyarakat kene iki sing duwe apa-apa tetep ndodok, tetep lembah manah. Tetep dingkluk. Nah, enek sledrine. Sledri iki saka tembung slenco ing tembung. Insyaallah pejabatnya ora bakal slenco ing tembung, apapun yang menjadi keputusannya insyaallah itu demi kesejahteraan warga masyarakatnya. Hebat lho bocah iki kok cak-cek to. Angger tak titeni, angger duwike wis entek malah pinter iki. Tak titeni iki. Weh tanggung jawab konsisten sampean ya. Entekne. Kok panitia diparingne Bu Kesi wis diparingne Mas Klidik lho. Loh, aja ngono lho, aku dikira tanggung jawab lho, Tuk. Ya tetep tanggung jawabe ning aku to, Mas. Sampeyan tetep sing penting kinerja. Ya wis oke, sembarang aku. Dadi paling tidak itu lan mutu kualitasnya kelihatan to, Pak. Nggih, Mas ayo. Sledri wis rong iki mau. Pun, wis entek, Pak. Enek Drinya. Dri iki driji. Nyapa nggih driji koyo kaloyo ae. Loh, driji iki non sewu. Driji iki ambak non sewu. Driji iki miturut awake dhewe. Mbok gunakne kanggo apa? Mbok gunakne kanggo mendem ya iso. Mbok gunakne kanggo wiritan ya iso. Tapi insyaallah warga masyarakat Semanding kene iki driji digunakne kanggo wiritan. Nggo jikir. Yo, rasa melu-melu kowe. Ya wis sampean ngomong sik jajal. Pon, wis ngene. Wis, Pak. Wis to. Brambang. Lah lho. Enak brambange to, Brambang sekilo 22.000 sik musa sangar wis ora. Dadak tekok noro. Aku ora takon rego. Jenengan ki kudune ya tetep bersangkutan dengan wayang. Wong dalang kok mripatin trutus ning duduh bakso. Lah ngompani kae lho, kae cerdas lek ora digunakne kan emane. Cerdas nek perkara panganan nggih apa? Cerdas itu situasional. Bagaimana kepemerintahan ana ing Desa Semanding ki Pak Yoso dan perangkat iki renan penggalih. Wis Mbah Lurah dedeg piadeke apik kaya Gatut Kaca ngambah Dirgantara paribasan ngagem caping Basunata kudan ra kudanan panas ra kepanasen mergo ngiyup ning bali desa menika pancen ya ora ngono tuwapu lambemu pancen yo ngiyup lho maksud iki kemampuan dalam berpikir itu ya kenyih lambemu kenyih kemampuan dalam berpikir tuh hebat, mulai iso gawe maju. Iya. Wis sik caping Basunanda, urung Kotang Antakusuma. Paribasan nyelentik tanpa sotang, miber tanpa lar. Mlebu warung tanpa bayar, menika pancen ya. Menika wis ninggali wis. Pahapunten Mbak Yosa, pahapunten. Wis duwe susuk nek duwe susuk ngono lho. Maksudnya ki tatak ngadepi apa wae. Iya, kenyih lambemu kenyih. Bocah ki ra ngerti. Wong Pak Yoso pangapunten Gus. Nggih. Pagemanipun tercik mawi ngagem hem kok gulane niku suwek dibuak. Karena beliaunya itu ngugemi ajining raga gumantung saka busana. Mula yen gawe ageman kok nggon kerah suwek diguak. Kok apa meneh agemane celana nggih tungkak kencet mburi nika. Suwek nggih dibuak. Pokoke napa-napa lek suwek dibuang ngono lho. Iki mau mbayari kula to. Ayo. Mas Jo nyangoni anak kula lho. Enek nyangoni anak kuwi 50.000 lho. Ndelah suwek iki mau. Lho dibuang no Mbah Yoso. Disolasi niki wau akibat. Piyayine lenggah ora nyayan. Disolasi. Oh piyayine lenggah kok iso. Iya. Yoso menika gawe. Insyaallah beliau Bapak Lurah bisa nggawe bungah, bisa nggawe berkah. Insyaallah selamat bidunya wal akhirat. Sedaya kaangkat derajatipun, sedaya pinanggih ahli swarga ing pinjangipun. Amin ya rabbal alamin. Niki Yoso ki gawe. Mula alhamdulillah tembangipun wonten, Pak. Napa? Digawe nyuplik niki garapanipun rikala semanten wonten siswa budaya. Nggih, pripun niku? Garapanipun wong donya ning apik niki. Oh, rok wong donya nika. Rok, cobi Mas, cobi. Slendro kenging pilok sik kenging. Nah, nih rada rene. Ya Mas Danang sing eling genah wi. Ah niki riyen nek jaman Pak Jolega, Jogelo, Jorono mesti. Nah, kula kali neruske. Nggih. Hei! Jengleng. Wong donya. Engko sik. Modele ora kaya Semanding. Ngopo, Mas? Aku meneng Ponorogo iki meh ndek ngenane sura iki bersih desa iki ya. Bengi iki Semanding patut diacungi jempol. Dikarenakan apa? Ada hadiah untuk penonton yang hadir pada malam hari. Doorpress. Apa? Hadiah utama TV 14 in nanti bisa dibawa pulang itu nanti. Wis sing nggawa aku ya cerak. Oh, tekmu to iki. Kuwi nggih monitor yoga malah hadiah dengkulmu mlocot iki. Dagelane mantan maling yo ngene iki.
Tak kira mripate saka ndi-ndi ngawur wae. Kuwi monitore Mas Cahyo kok iso. Ulangi ya, Mas. Dalang laris kok TV-ne cilik. Iki ketorek dalange medhit iso kuwi. Kowe nek omong sing ati-ati lho, ajining diri saka lati lho. Mripat ki nggo nyawang irung nggih ngambu lah. Mripat nggo apa? Nggih nyawang. Udune mripat ya ora nyawang ya. Iya ning mata ki ngemot barang sing nyata. Kuping ki kaku tur njep piping ngrungokke pengaosan pengajian. Wajane kuping nggo centelan ya. Lambe barang ki ngomong sing apik. Sumure ndi lambe ora omong. Jerone lambe lidah nggih pangucap. Bojoku lidah nggo keramas. Lho, apa kuwi? Lidah buaya. Lah. Iso anggere jebles ora. Sepelan iki apal coba pek. Ora. Cobi Mas. Anu, Aline. Anu wade bakul tahu to ki. Dumno karek pira niku karek pira kuwi? Karek pira siji? Pira kuwi? Dumno sing bayar sapa kuwi nggo? Tak bayarane. Entek pira kuwi? Pira kuwi? Wis Dumno. Wis jenengan delok wayang. Sampe delok wayang ngene. Dumno kabeh, Anu, Dun, mungkin nang mburi njaluk, kene njaluk anu anak. Njaluk Pak Carik. Lho, Pak Carik batas kok. Asistenku. Anu Dun. Ya awakmu sing tanggung jawab kok iso. Tak bayari kene Dumno, dan delok wayang. Nah, ngoten dadi ben ngeten iki rejine barokah, Pak. Nggih leres. Mbah Lurah sak perangkat sak masyarakat niki nanggap panjenengan nggih barokah. Amin. Duwite sik didumke yoga barokah. Taune Dumno. Didumke. Aku njaluk sak kresek ae, sak kresek. Wis to ben dinikmati sing mirsani kae lho kok iso. Kene kok duwike ning mburi niki njaluk iki. Nah. Engko omong ngono bar iki ndelok wayang. Engko njungkuk dagangan entek engko. Mesti liyane bakul liyane ya rene wingi akhire. Bosok ya aku sih. Lah, pun ndak sik ben mayem ngono lho penggali. Ben asik. Ya wong ki golek rejeki ning dijak seneng barang ngono. Ya. Mriki Pak, mriki jenengan sing setunggal mriki lah. Mbah Lurah, Pak, Mbah Lurah. Nyun sewu Mbah Lurah. Dicaosi. Nyang salaman Mbah Lurah, nyang salaman. Nah, tahune wau pinten totale? Tak bayari. Lah iya iki lho ben karo cendelamu regane cendelamu iki tak candalane rasa. Niki kalih Mas Dandun, Dun. Ben, ini lak seneng to, Mas. Apik, Lalu luar ngrasake biasa. entuk rejeki kok iso. Hei, wong donya. Ya mencolot tuh. Lagune rock kok ora iso ngeroki banget. Kok ora iso ngadeg to rambutmu. Gilane dik minyake kita kurang akeh. Malah mbok jejote. Mulai. Uang donya padha hilinga. Yo. Pas. Calon taduk. Kosek. Drame ki lho ben muni deg tak. Lagune rock. Tak deg. Ayo coba. Ya. Yuk, drum. Tak. Asik. Ya. Lo le lo. Wong semanding, wong semanding. Iya. Wong semanding, wong semanding. Iya. Sik. Wong kene le nembang apik ya yo lho. Iki karya lho. Baik dan tidak itu manfaat kanggo masyarakat Semanding. Tur iki nun sewu Mas. Iki ketika mencapai kesuksesannya siswa budaya ya menggunakan wong donya. Kelingan nambah Jorono mbiyen. Anggere wis cepot ngene terus ngene to. Nggih. Ngono to. Ha, Mbah Jorono kuwi mbiyen. Kuwi gayane dalange dicepot blangkone bareng ngene. Ngene to. Lah kok tibake mosok dalange ganteng ababe koyo solar ngono. Keprun diasmu. Ayo jajal. Aja dadak-dadak. Loh, situasional spontanitas itu penting gitu, Mas. Iya no.
wong semanding, wong semanding. Aku piye? Dwi lingga salin nukara. O ya o, i ya i. Ing ya ing. Ing ya ing. Ing. Hapsara Hapsari, Diwa Dewi Bathara Betari. Rempelo. Lho. Fotos. Ora nek kuwi. Rempelo. Yo. Ing kabeh. Mesti ngejak dadak mumet ta. Iki sebabe kabeh iki demi infrastruktur. Iya. Mesti dadak ya ting haus. Wong semanding, wong semanding. Rezekine. Ayo kok iso bleset iki lho. Rezekine insyaallah nyanding. Wong semanding, wong semanding. Rezekine insyaallah nyanding. Yen wis nyanding. Ya wis. Yen wis nyanding piye? Yen wis nyanding, Ayo. dikumpulke dadi siji. Yen wis dadi siji, Dinggo munggah haji. asik. Asik. Mbak Lurah. Pak Lurah. Iki Ya piye iki Tembange iki lho piye? Tembange kok kuwi lho. ya krek dadak ngeluh aku. Iki kudu improvisasi spontan. Pamane Pak Lurah. Mau lak wargane to saiki genti pemimpinnya. Ayo. Ayo. Lek yo ah. Pak Lurah. Pak Lurah. Mbah Lurah lenggah neng kene. Kok neng lho? Iya. Mbah Lurah. Mbah Lurah. Mbah Lurah lenggah neng kene. Mbah Lurah Yoso. Iki lho. Mbah Lurah Yoso iki lho. Mbah Lurah Yoso. Mbah Lurah Yoso, Mbah Lurah Yoso. Mbah Lurah Yoso. Gagah pideksa. Wah, iya. Gagah pideksa. Insyaallah ahli suwarga. Wong donya yen dalange Ki cahya kum tadi. bengi iki Enek wayangan. Dalange Ki cahya kum tadi. Ki Cahya Kuntadi. Pancen baik hati. Wah. Ki Cahya Kuntadi. Memang baik hati. Asik. Iya. Asik. Tradisi ki macane. Ki Cahya Kuntadi yen mengke hati. ana sinden. Sinden. Ayo. Sinden. Ana sinden. Ana sinden. Ana sinden. Nem cacahe. Ana sinden. Ana sinden. Ana sinden. 6 cacahe. Sing ayu dhewe Jenenge Mbak Kesi. jenenge Mbak Kesi. Karo aku 3 sasi. Sik, opo? Basa 3 sasi apane ngono iki? Maksude lho. Lah, iki penak lho, kata-katane penak. Lah mau karo aku kan wis apik, Dalang Cahya Kuntadi. Bengi iki lho penak to. Bengi iki enek wayangan. Nah, Bengi iki penakno lho. Bengi iki enek wayangan. Dalange Ki Cahya Kuntadi. nah. Ki Cahya Kuntadi. Memang baik hati. Dalange Ki Cahya Kuntadi. Ki Cahya Kuntadi. Pancen meraati. Ana sinden. Ana sinden. Sing apik. Ana sinden 6 cacahe. Ana sinden. Ana sinden. Ana sinden 6 cacahe. Sing ayu dhewe Jenenge Mbak Kesi. jenenge Mbak Kesi. Karo aku 3 sasi. Ana sinden sing ayu dhewe jenenge Mbak Kesi. Karo aku 3 sasi. Bener Ora to? penak omongane. Lho, kok mboten penak niku Nembang sing perwakan. apik ngelem Pak Lurah mau jos, Lah nggih, kula jos. panjenengan. Lah ngopo dadak 3 sasi? Maksudnya 3 sasi apa? Ki urusane beda lho Iki Mas. kan mesti pemikirane orang, maksudnya 3 sasi karo aku tegese lek tau gandeng karo kluthuk 3 sasi. punya hubungan. Mesti ngono kuwi karepe mending ngono kuwi. Loh, aja teko karo aku. Lah Lah jenengan ngopo? teko karo aku salah. Lah sing ngomong kowe kok. Loh, jenengan harus klarifikasi karo yang bersangkutan. Salah lho sampean. Wah, kuwi jaksa kene penuntut kok. Lah hakime iki aku nang kene iki. Nek ora bener ya padha fitnah lho Mas. Lah iya, lho dek sing fitnah.
Aku ki takon karo Bu Kesi, awake dhewe ra perlu apa kuwi jenenge ngetokke masa lalu. Kita gulung saja, kita hilangkan, kita hapus, mari kita membuat lembaran yang baru. Masa lalu ra tau digagas, ra tau diungkap. Loh, klarifikasi. Tekok dhewe. Loh, sampean kok omong 3 sasi maksudnya? Loh, ya tekok dhewe to nyapet. Nanti nyapet karo aku. Bu Kesi. Halo Bu Kesi, nyekel. Ya ben rada adem yo, jenengan kudu njelaske. Heeh, nang kene sampean lak ngetokne aku to. Mestine lak iso ngomong karo aku, ya to. Di hadapan orang sak lapangan kaya ngene lho. Mosok sinden Kesi kok tahu gandeng karo gemuk kan ra mungkin, ya to. Aku kudu ngomong piye? Ya blokon. Jujur. Jujur. Wayane sok tanggung jawab. Aku yo modele kok kapal baru sik yo kono. Kapur barus matamu picek gitu. Masamu aku kapur barusnya kowe corone kowe. Nguyuhi raimu iki. Ora. Yang bilang yang sejujur-jujurnya. Yang piye? Nyeluk bojone wong yang iki piye? Biyen karo aku kelingan ning ngebel biyen. Awakmu tak bakar nila ra gelem. Grameh ra gelem. Kutuk ya ora gelem. Jaluke apa? Malah njaluk bakaran nyambi, ya. Bilang kamu bilang. Bilang kamu duduk. Duduk. Ngawur mripate ora nyawang. Iki lho digenane Bu Kesi. Iki lak omong karo sampean tau 3 sasi. Iki maksude 3 sasi piye? Inggih, nyuwun sewu ya Mas Cahyo. Jujur kamu. Berdiri Aku jujur demi kebaikan lho ya. Iya. Nek sampean janji ra nesu karo aku tekan ngomah lho Ora ya. bakal nesu. Tur aku ra mungkin percaya kok sampean iso gandeng karo banyak iki ra mungkin. Banyak nyosot dengkulmu. Mosok to, Bu Kesi sik. Nggih. Banyak. Nyuwun sewu Mas Cahyo. Nggih. Nggih dalu niki disekseni kalih warga masyarakat Semanding. Asline aku jujur ki ya abot. Mergone aku karo sampean kan wis mlaku bebojoan 15 tahun. Masyaallah. Ora mlaku tok numpak mobil barang. Jenengan ki ya ngono kok iso. Nesu. Ya Mas, ning lek tak jujurke aja nesu tenan lho ya, janji lho ya. Ya ndelok jujure piye sik? Sak tenane aku mbiyen ngebel iki kok ngebel. Iya Mas. Sik to kuwi gen ngomong sik bojoku nyampok nyaut-nyaut ora. Jujur wae Mas Cahyo. Senadyan to sampean kuwi ganteng. Dalang kondang. Ning sak tenane atiku sing paling jero iku lek aku kon milih aku dadi bojone pilih dadi bojone dagelan Mas Jo Kluthuk. Tenan kuwi jujur atiku, Pak. Njaluk ngapura ya, Pak. Ojo gleleng sik. Ojo gleleng sik. Kowe kan dadi apa? Kok sirene ora kemana? Kowe rono sik iki urusane keluarga, rono lho. Rono sik. Pun mireng wae. Sudah dengar? Krungu ora budek kok, rono. Oke. Bu Kesi. Dalem Mas Cahyo. Nadyanto Trisno ki wuta ning tetep ana paugeran. Lah iki Nggih. Kok sik. Ora kok umuk ora sombong. Nggih. Sampeyan milih dadi bojoku, nuwun sewu, kanggone aku wis pas. Sampeyan kaya Komorate, aku Kamajaya. Kluthuk Komodo. Ilerku mbok serot. Oh iya, sanetes. Nyuwun sewu Mas Cahyo. Apa? Mas Kluthuk tak jujurke ya Mas. Ya anu yang jujur yang Yang dasmu pecahi ora? cerita mbiyen. Mas Cahyo. Tenane ngene lho Mas. Sadurunge aku mbiyen gandeng karo panjenengan. Aku pancen tau gandeng karo Mas Kluthuk. Dasare pemikiranku apa? Ya ngono omong. Timbangane aku dirabi dalang, mongko dalang kuwi rupane ganteng kaya sampean kondang. Entek-entekane dalang iki biasane nglarani ati bojone ora trima 1 2, bahkan 3. Ning yen aku dirabi Mas Kluthuk senadyan to rupane elek untune merongos, tapi dia setia. Bener. Elek untune merongos, ajine raga saka busana. Bu Kesi, sawangen aku. Sing tenan ale nyawang. Ngangge blangkon lek wibawa. Lah kene cakrak. Ngangge blangkon kaya nyunggi takir, Mas, nun sewu lho. Wingko katon kencana katon wingko. Kowe iki wingko katon blethok lek kowe kuwi. Kowe kelingan Pak But ning ngebel. Alah telek. Ning but. Kelingan Pak, apa ngarani kae? Sibut kae. Banter angin banter terus kamu katokmu cepot ya. Nyapa kae sing katok cepot barang. Jero gawe apa? Doraemon.
Yo tega. Rasa gagal nutuk, Mas. Nggih. Gagal. Ngene iki jenenge sampean kuwi memprovokasi keluarga yang sudah harmonis. Gak, aku mau ngelodi jajan. Ngono lho. Di apa? Keharmonisane pagelaran iki gumantung saka. Ya jajan. Nah, ngono lho. Jajal ya. Bleset lambemu ki kok iso. Iki didum. Ayo layange didum. Sepi. Diwangi Kok lak moco. sewang-sewangan. Guyon lho Pak, engko aja geger engko nek mobil engko geger. Ora bakal no. Ade ngerti, Mas Kluduk. Dalem. Ade kan duwe paguyuban to. Napa niku? Wagon. Napa niku? Wani guyon ra entuk nesu. Betul. Niatnya Ade menghibur senang hatinya lebih semangat bekerja Nah. sehingga semakin hebat dan berjaya. Amin. Ngono kuwi. Iki grup dhewe wagon. Apa Ora wagon nggih? Waton guyon ning ora. Lah wagon iki lek nggo kowe iki wajahmu koyo segawon. Dadi Sing ngombe yo awakmu. Ki tak wacane sik. Nggih. kula saking Kok sik tak aku sik. Iki lho. Nyuwun pepeling kalian Sri Huning saking Mbah Broto. Depan SD pundi niki? Mandin. mandi Nggih. Nggih, Mandin 2, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dari Mbah Kuat, Rosok Sepeda minta gending podang kuning. Lagu ini untuk Mbah Slamet Rosok, Mas Koko dan Susilo. Alhamdulillah. Ono, Nggih. Pun sampean. kula saking perangkat desa Polorejo Babatan. Nyun gending pepeling kali dadi ati. Nggih, sembah nuwun. Gending menika kula tujuaken dumateng kanca-kanca perangkat desa Polorejo lan mantan panitia bersih desa. Nggih, mugi-mugi sedaya pinaringan sehat sedayanipun saking kula Sambung Surata. Alhamdulillah. Saking sahabat Sambong nggih ngapunten. Wingi Polorejo wis wayangan dhewe. Nggih. Saking sahabat pencak silat ONU Nahdlatul Ulama Pak Gernusa nggih siap nggih. Malah nyuwun gending pepeling. Oh nggih, insyaallah sedaya pencak silat seluruh Indonesia bisa bersatu karena kita ingat bahwasanya Indonesia berbineka tunggal ika berbeda-beda tetap satu jua. Amin. Elok. Ya wis kene diajang silaturahmi Mas ngene iki. Ya karek satu. Mak canggih. Kula gak iso aku ruwet. Tulisane panjen akeh wajar sik tak aja. Nuwun sewu, pangapunten. Bu Cangik nyuwun gending tembang kangen, Lewung Jambu Alas lajeng Sri Huning saking Mas Carik. Oh nggih. Plus 3 kasun nggih sembah nuwun. Kami tuwa Indra nggih siap. Sugeng ngamirsani ringgit Purwo Sedalun Atas. Menika wonten tali asih kagem Mas Dalang. Nggih. 300.000 nggih sembah nuwun. 300.000. Nang jerone biasane. Nggih, cobi Mas. Mboten enten nih. Nun? Mboten enten. Lho. Cobi Mas. Sik to. Gucange menika saking Mas Carik dan 3 kasun. Berhubung 3 kasun ini uangnya 300.000. Bener lho. Nggih, leres. Renek nyekel kowe lho, Mas. Mboten sanes. Kok kene iki cek anu iki mau lem kok dilem kok. Sampean iki piye dajane? Aja neng kok gekek kleru matamu. Lho. Kok kleru piye wong jelas iki panjenengane para-para Carik kok iso nyuwun gending ki lho tembang kangen Lewung Sri Huning Jambu Alas. Iya. Nika enten saking 3 kasun, tali asih 300.000 kagem Mas Cahyo Kuntadi leres lho. Nggih. Lho, iki gak ono isine lho, Mas. Mas Jo, ini lho, isine ndi? Aja ngono to. Aja ngono to, aja ngono. Iki awake dhewe nyambut gawe iki dikira fitnah lho, mesake karo Pak Carik karo Pak Kasun lho. Lho, nggih piye kok iso? Duwe mek iki lho. Lho. Duit mek iki ki piye karepmu ki lho? Mbok picek to mek 200 tok lho. Lah wong tulisane 300 kok 200. Dinalare kasune 3. Saiki kasun siji 100 kasun nika 300. Kok iso mbok paringke 200 ki lho? Sumpah to aku wong jujur sak kecamatan lho. Nek jujur kudune 300, 200 berarti ra jujur. Iki lho mbok sumpah to 200 tok lho. Wong kuwi sing digugu gunemane. Nggih to. Leres. Nek nganti kowe gunemamu ora kene digugu, endi bocah cilik gelem percaya? Ayo kene, mesake Mas Cahyo asmane ditutke yoga sinden tukang son. Kok mbok apusi ae kok iso. Tuku tahu lho iki Mas tuku tahu lho. Ya aja diengkut-engkut tuku tahu ya lek ikhlas Aku ki ora gawe-gawe tulisane 3 kasun. Ini 300.000 untuk Mas Cahyo Kuntadi. Masa ya arepe tak apusi lho sampean ki kok ya. Anu nyuwun pangapunten Mas Carik Alam Syah niki kurang 100 niki. Lah ya ngono digoleki pyaine jaluk tenan. Bukan ngemis aku. Jare arep genepi tahu mau kok iso.
Oh no. Lho, lha iki atono Mas Cahyo kok iso. Bayar tahu lu kucul ke jane iki. Lho, lah akhirnya kok dhuwitku. Wedhus. Pas tak lem lu wah luar biasa dermawan tenan kluthuk wae nyampluk kancane ora. Dipun pinakani menapa Gus? Niki Sri Huning mayoritas sing dipun kesaken Sri Huning.